Assalamualaikum, welcome back to our channel Dinar Channel. Saiki aku arep njajal gawe naan bread. Naan sepisane enek sekitar tahun 1300, yaiku ning jero catetane Amir Khusro, penyair lan sufi India. Asline roti naan iku bentuke koyok ngene, ombo, cemet, tapi rotok melembung-melembung lek tas matang. Biasane dipangan karo duduh kari. Ing jaman Kesultanan Mughal, roti naan kerep disuguhne kanggo sarapane bangsawan. Sing arep tak gawe saiki roti naan kang rodok modern, metu isine lan ora ombo. Simakan terus videone sampai entek, lan ojo lali di subscribe, like, lan komen. Ben aku semangat. Bahan-bahan lan cara nggawene.
Yo iki roti naan kekinian. Coba ya. Lek miturutku roti naan iku rasane lebih cenderung asin. Asin teko rotine lan asin teko kecune. Jajal sih tak rasane meneh. Mosok podo rasane asin. Modus. Lek sing iki, tak coba nganggo isian coklat. Lebih enak. Sampun kesupen, dipun tulek, subscribe, like, lan komen. Ben aku semangat. Tak tungani kabeh sehat, bahagia, berkah sembarangnya lan mulya uripe. Amin. Sampun, matur nuwun. Wassalamualaikum.